Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan para siswa. Ing video iki aku bakal nerangake ngenani tembang macapat. Mligine yaiku ngenani titilaras tembang macapat. Sadurunge sampean kudu ngerti kena ngopo kok kudu nyinaoni titilaras, amarga iki kanggo lelandhesan, kanggo dasar sampean nembang macapat. Nah, sing angka 1 kudu kok ngerteni ing titilaras Jawa iku ana rong werna titilaras. Yaiku ana titilaras slendro lan ana laras pelok. Ana laras slendro lan ana laras pelok. Nah, apa bedane? Nah, sadurunge mbok menawa sampean ana sing tau nabuh gamelan utawa tau nate ngerti gamelan. Ing kono larase ya werna loro iku mau. Ana gamelan sing larase slendro, ana gamelan laras pelok. Bedane ngene. Yen slendro jumlah tangga nada titilarase iku ana 5. Yaiku titilaras 1, 2, 3, 5 lan 6. Iki titilaras slendro. Loh, Pak, kok ora ana angka papate? Nah, pancen paugerane kaya mangkono. Dadi titilaras slendro iku 1, 2, 3, 5, 6. Ora nganggo papat. Iki yen diterusne sak dhuwure 6 ya ana maneh. Balik ning angka 1, titilaras 1 tapi 1 cilik. Diterusake maneh 2, 2 cilik lan sak teruse. Semono uga mudune. Ana titilaras 1, mudhun maneh ana titilaras 6 nanging 6 gedhe. Mudhun maneh ana 5 lan sak teruse. Nah, padha karo yen sampean mbok menawa ana sing biasa main gitar, dolanan piano. Ing kono ana do cilik, ana do gedhe. Saka do nganti do iku mau kan umume diarani sak oktav. Semono uga ing gamelan ana laras titilaras gedhe, ana titilaras cilik. Tuladane langsung wae ning titilaras slendro saiki. Titilaras slendro. Nah iki kanggo kira-kira wae. Titilaras mbok menawa ngisor diwiwiti saka titilaras 6 nganti 6 cilik. 6 mbok menawa iki ngira-ira ya amarga ing kene ora ana gamelan, dadi iki ngira-ngira wae. Sing penting sampean paham bedane slendro lan pelok. Titilaras slendro 6 yen munggah 6 jiro lumo 6 cilik 6 gedhe. Sejatine iki padha nanging beda gedhe cilike wae. 6 jiro lumo 6. Nah iku titilaras slendro. Saiki langsung ning titilaras pelok. Titilaras pelok suarane yen dirungokake engko katon beda. Tuladane padha-padha 6 jiro lumo 6 nanging diwaca karo pelok iku beda karo slendro. Tuladane yen slendro mau 6 jiro lumo 6. Yen pelok 6 jiro lumo 6. Slendro 6 jiro lumo 6. Pelok 6 jiro lumo 6. Mbok menawa katon bedane ya. Muga-muga bisa dingerteni. Nah, yen ing titilaras pelok sejatine iku titilarase ora mung 5 iku mau, ora mung 1, 2, 3, 5, 6. Nanging sejatine uga ana titilaras 4 lan titilaras 7. Dadi jangkep sejatine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dadi ing antarane 6 karo 1 mau ana 7. Ing antarane 3 karo 5 ana 4. Dadi ora kok 6 jiro lumo 6 nanging ana 7 karo 4. 6 jiro lupat mo 6. 7 carane maca pi.
Piji rolu pat mo nem. Nah, iki mirip-mirip karo do re mi fa sol la si do, ya kan? 6 piji rolu pat mo nem, do re mi fa sol la si do. Nanging do niku ana ing 6, ora ana ing 1. Nah, iku kanggo titilaras pelok. Mbok menawa muga-muga teko kene wis dong wiwit ngerti bedane antarane slendro lan pelok. Nah, saiki yen wis ngerti titilarase, titilaras iki mengko sing gawe lelandesan utawa gawe dasar awake dhewe nembang maca pat. Amarga ing saben-saben tembang iku nduweni paugeran titilaras, paugeran nada, carane maca. Antarane tembang dandang gula karo tembang gambuh karo tembang pucung ya mesti ana bedane. Nah, yen dibuka ana ing buku, mbok menawa ana sing nggunakake buku Kirtia Basa, ing kono ing kaca 112 iku ana tembang maca pat. Utawa ana sing nggunakake buku Widya Basa. Ing kono uga ana tembange maca pat padha-padha tembang dandang gula. Loh, Pak, iki antarane rong buku iki kok ana bedane titilaras, padha-padha tembang dandang gula, nanging titilaras ing dhuwure ukara iku beda. Misale iki ana tembang dandang gula ing buku Widya Basa baris pertama Roma 66. Ing buku Kirtia Basa lunem jiji. Kamangka ing kene padha-padha tembang dandang gula. Nah, pancen ana sing bedakake. Sing angka 1 antarane buku karo buku mbok menawa ana bedane sejatine ora dadi ngopo. Awake dhewe ngenut sing ndi ngono wae. Dadi sadurunge nembangake tembange ya kudu ngerti titilarase. Sing bedakake kok iso beda kaya mangkene, sing angka 1 mau ana titilaras slendro lan titilaras pelok. Nah, iki wis jelas beda nadane mau kan ketara yen beda. Mbok menawa sing 1 pelok, sing 1 slendro, mbok menawa ya ana bedane. Sing angka 2, mbok menawa sing bedakake iku mau yaiku pathet. Pathet ing slendro iku gamelan slendro iku yen digawe nembang ana pathet. Pathet 6, ana pathet 9, ana pathet manyura. Nah, mbok menawa amarga beda ya bisa wae akhire notasine utawa titilarase beda. Yen ing pelok semono uga ana pathet 6, ana pathet barang, ana pathet manyura, ana pathet 5. Nah, iki tak kira ora perlu tak jelasake luwih adoh, mbok menawa iki mengko yen pengin dijelasake iki luwih jero ing materi karawitan sejatine. Nah, sing angka 3 sing bedakake iku ana gagrag utawa gaya. Mbok menawa tembang maca pat iku ana gagrag Banyumasan, gagrag Gresik, Semarang. Nah, ya mesti wae ana bedane. Banjur sing angka 4 sing bedakake mbok menawa cengkoke tembang maca pat iku mau. Yen nembang maca pat kaya ngene iki, jelase awake dhewe kudu ngenut sing diwaca ana ing kene titilarase. Mbok menawa sing gampang wae tembang pucung. Mama loro ngilmu iku kelakone kanthi laku. Iku titilaras sing baku. Dasare kaya mangkono. Nanging mbok menawa yen sampean nonton karawitan utawa campursari sing nyanyi ora kaya mangkono titilarase utawa nadane. Yen mau ngilmu iku kelakone kanthi laku. Nah, bisa wae kaya mangkene. Ngilmu iku kelakone kanthi laku.
Nah, iku sing bedakake cengkoke. Teko kene sing wigati yen aku lan sampeyan sinau nembang maca pat, ora perlu gawe cengkok sing aneh-aneh dhisik. Jadi cukup nganut apa sing ana ing buku. Tak kira iku dasar utawa lelandesane nembang maca pat kudu ngerti titilarasi dhisik. Ora perlu sinau ado-ado dhisik ngenani padet, apa iku gagrag, apa iku cengkok. Sing wigati sampean ngerti dhisik bedane antarane titilaras, slendro lan pelog. Banjur sadurunge nembang maca pat, titilaras iku mau dijumbuhake karo titilarasi tembang sing ana ing dhuwur ukarane tembang maca pat iki. Tak kira iku kanggo dasar. Mengko ing video sakteruse insyaallah bakal sinau nembang maca pat. Cukup sakmene, ana kurang luwih nyuwun pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.